Wis. Ngakon ngre nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomah piye? Sing ngomah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene? Jeneng luwih apik nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Sing gendruwo niku sing pundi kok cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wong saking kepingine kok ora entuk mangap iki kekamban mbok rasa bombo. Ayo kepamel ombo ya ben wonge patutan 6 kok ya. Tutur katek jemblem. Godhong waru bolong-bolong. Iki ora mepet-mepet ngono to. Lah aku wedi tenan ya. Durung digantane muni ciut ngono aku wis tak dek ngono ya. Kowe ra ya, kowe nek kono muni ciut ra, aku jembar. Aja. Kalau mlaku dadangan ngono iki ngapa? Lho, nono aku ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ngene no. Monggo Diwiwiti sik. ya. Saben bengi nyawang. Monggo. saben bengi nyawang. Oh. Jejere Mbak Agnes yen memajang mung karo ha iki engko parikane angel iki. Ya. Parikane angel pura jagat nata. Ya. Wis terserah ucapanmu apa, terserah ning kagem sedulur-sedulur pengraso agama Hindu kuwi diucape parikan. Ya, iki mikir tenan iki ora sembrono. Ya. Yen memajang ya Yen memajang mung karo jana kuning
jengglenge bantere ra jamak-jamak. Ayo alase njubin kok no. Ya. Tegel tutuk liri wae gamelan ki munine banter. Ya. Kembang wae. Monggo Mbak Ika. Ya. Alon-alon orang lagi ngombe. Pacitan, yuk. Pacitan sarwi jenda. Ya jejere panas udan. Monggo Mbak Iin. Panas udan. Ya ayo parikane Pura Jagat Nata. Ya wis do mulai mikir. Ya. Saka Mbak Ria. ya. Monggo areng ngaturke apa? Iki tak wacake ya. Ya Acarane ya duwe ngentek linggih. oh ya Menguatkan kembali dan mengistanakan ida Sang Hyang Widi Tuhan Yang Maha Esa di dalam pura. Nek ora jelas rasa aneh-aneh. ya. Ayo. Pripun niki, Pak? Lho, parikan kok pripun niki pripun? Bingung. Ayo. Gelar kloso Gelar kloso ning ngisor paga. nang ngisor paga terus Warga pura jagat nata. heeh. Mukya bagya mulya. Nah, apik kuwi ya jejere. Dari Pura Jagatnata paguyuban ibu-ibu Bangun Tapan, ibu-ibu PPPI PJB. Oh, request udang kuning, sinden Mbak Tatin. Ya kayak aja dibuka mak. Iya. Ndak rawane njaluk. Ayo Nes. Menyang Jakarta Menang Jakarta. nyunggi kayu. Wah, itu nek pecah ndase. Ora pecah mesti butak, yakin. Ya wis ben ra apa-apa. Terus Sedaya warga Pura Jagatnata heeh. tansah rukun selalu. Amin, apik kuwi ya. Ayo Mbak Ika. Iki mikir tenan lho iki. Yo iki. Tuku ketan Tuku ketan neng Soro Wajan. neng Sorowajan. Apik kuwi. Terus Mugi sedaya penganut agama ing Bangun Tapan apik. saged njagi kerukunan. Wah, apik iki malahin ya. Sedaya penganut agama ing Bangun Tapan supaya iso njaga kerukunan. Ayo jejere Elisa. Kota-kota Kota-kota karo dikawal. karo dikawal, ndak nyolong kok nek wis. Mugi umat wonten Pura Jagatnata Ya. dapat menjaga kearifan lokal yang berwawasan global. Wape, ya karep kuwi ngene iki lho. Ora nganggo basa Jawa ora apa-apa ning basa Indonesia ora usah basa Inggris. Wah. Senang, apik tenan. Yo, ayo Iin. Ya. Ayo. Ki ketok kok kecerdasane sinden-sinden iki ketok. Ya. Kanggere muni apa ayam tentrem, aku ming SD, kelas SD. Heeh. Ya.
menyang Surakarta. Menyang Surakarta. Numpake kereta. Iya, terus Pura Jagat nata tansah ngrembaka. nah, SD. Ya. Ayo Tin. Wis entek ya, Pak. Ayo sentek yo golek meneh kok gitu. Tuku telo Tuku telo ning Sedayu. nang Sedayu. Teloku kuwi. Jenengan lho ya. Ah tuku telo nang Sedayu ki teloku genah kuwi ra ono. Jenengan dodol telo, Pak. Heeh. Paling ya burik-burik telo. Nyatane ya tok tuku kok. Yo, terus Kagem warga pul Pura Jagat Nata. Pura Jagat nata. Heeh. Salam Om Swastiastu. Apik kuwi ya. Ayo anu soal si Ayu. Ayo sing gede kae mumet sirahe kok kae wis. Wis meneng bae iki engko suwe-suwe terus telebuk. Ayo yuk. Ning Jakarta Neng Jakarta tuku paku. tuku paku. Mugi sedaya umat Pura Jagat nata. Jagat nata. Tansah rahayu. Tansah rahayu, matur sembah nuwun. Yo. Terakhir Pras. Kineng papan panembah. Yo. Ramen Ning Surabaya neng Surabaya. kok mampiren Depok. Lho. Ampun Gusur ye. Iya. Aku jeneng parian ki bebas ya Yu ya. Bebas. Arep mampir Depok, arep mampir ngendi sakarepe. Sing penting neng Surabaya. Terus artine Pura Jagat nata ngundang dalang pekok. wis ben lha apa-apa. Soale dhewe wis kentekan akal soale. Arep omong apa iki ora iso, terus nendane aku sing dadekke korban, ora masalah. Iya. Iya ora apa-apa. Dek 2017 biyen tau ana sinden nek aku pekok ngono kuwi esuke stroke lho no. Tenane wah omongi ora wis ben apa-apa nane. Ya diapura jenenge Mbak Yune ora apa-apa. Panasudan monggo ya. Panasudan udan panas aling-aling Capek gunung monggo kanca-kanca yuk misowa capek gunung ya Nadian yo Mbak Ayu Nadian wadon sarta mane sapa ayo Prastiwi kon sapa hinu mane banyu bane ya dirampunke sisan dek jaman mangga nggo ndangdute kur ya karo ben Pak Warjudi engko sak rampunge ndandut sampe gunung terus jumeneng oh iya mangga ya dek jaman
yo monggo Neno monggo matur sembah nuwun. Pak Warjudi dicaosi mik, Mbak. Iya. Nek nganggo mikir dhewe ora muni. Iya. Nggih sugeng dalu Mbak Sange, Mbak Limbo. Aku seneng tenan anggere. Pripun? Pinanggih panjenengan menika piyai sing totalitasnya luar biasa. Profesionalismenya ya juga luar biasa. Mboten namung wonten ing panggung ketoprak ning panggung wayang ya rias kaya model ketoprak. Wah iya. Ya ngono kuwi ya Mak. Iya, ana sing dagelan ki ora gelem-gelem rias ming napa anane. Kuwi ya ana. Ya, Mula ya iki wajib ditiru. Rias wajah niki ya penting no. iya. Ngono ya Mak. Iya. Ku sampun wis suwe ra ketemu ya wis sepuh banget no. Oh, sebabe Bringose wis putih kabeh. Brengos sing pundi sing putih Oh, niku? untu to tak kira brengos. Mbok dipresani samane wae ikhlas mboten to nyawang kula? Ikhlas, mboten ikhlas sebab napa wong padha-padha lanange kok ora ikhlas. Nggih niki nek Nggih. nyawang kula ki ora genep sak detik ya sampean niku. Kok ora gelem sak detik pripun? Kaya ora mantep ngoten lho. Mantep kok ya. Kula niku penggemar ketoprak lho, anggere malam Kemis Prei niku mesti nek pas auditorium niku wonten ketoprak kula mesti ndelok kok. Tatin niku ya mesti ndelok. Ayu ya mesti nonton sak anak bojone. Nggih. Wah ngerti ora nek Tatin ndelok kula le pupuran rada kandel. Anjur ben ngopo wong ya ora ketok wong jarake adoh kok.
Lho nek le adone kuwi tak jauh di mata dekat di hati. Ngoten Gitu. lho. Iya. Mbak Yusange. Pripun Mas? Niki kula bungah sing tanpa upama gitu. Nggih. Panjenengan ditimbali mriki meniku gawe bungahe warga masyarakat sak wewengkon Plumbon, Pedukuhan Plumbon. Amin. Niki ngasta dukuh menika Bapak Aris Purnomo. Oh gitu. nggih, Pak Dukuh Aris Wonten Purnomo. Masjid Patonegoro, wonten pura lan sak piturutipun kerukunanipun warga masyarakat Plumbon menika sayuk rukun ora mbedakake agama siji lan siji. Leres nggih. Niku Nggih. sampeyan nak dereng ngerti to sejatine kula nu ten mriki napa? Lho nggih, kula malah jane ajeng nyuwun priksa, jane dapukan sampeyan niku teng pura niki napa? Kula niku karo bojo kula Buni Arobet niku gaweane nunggal misah. Nunggal misah niku pripun Pak Nek Mas? gawean kula niku ngrembug perkarane wong urip masalah seni dan budaya. Nggih. Bojo kula Buni Arobet niku ngurusi perkarane wong mati. Lho kok perkarane wong mati? Nah, gaweane ngedusi mayit. Oh, Nggih, ngoten to, masuk nggih. ten yayasan Bunga Selasih mriku. Oh, nggih. Ning diawali wonten ing kampung Babat. Berarti termasuk sampeyan sok ya sing ngedusi Bun niku. Niku khusus putri. Oh, khusus putri to. Iku lho wis weling sone aku wis wancine rampung uripe aku tak adus dhewe kula mangkon. Wah, mayit kok adus dhewe. Kula niku ten mriki niku rak Nggih. didhawuhi kalih Pak Budi Sanyoto, Pak Wasi Akhir Murti Adiwiyono Nggih. lan sedaya para tokoh-tokoh agama Hindu Leres. wiwit taun 2000 Nggih. menika kadhawuhan nglatih karawitan. Sonten niki wau sing latih panjenengan. Pripun to? Pripun? Wah, jan Hasilé luar pripun biasa. hasilé? Wah, kula teko dek niku wis gamelan muni niku kula wis batin. Lho, kok dadi karawitanku wis muni iki yah jam pira iki? Bareng kula mlebu kok seragame beda. Jebul sampeyan to sing mimpin. Nggih, sing kula tiru bapak sampeyan kok. Oh. Kula niru Kang Rama carane nglatih, carane momong sinden. Kula nu pelatih sinden lho. Panjenengan niku. Wah, aming sinden zaman dereng kula latih. Tak latih setahun meteng bareng. Lah kok nganti tekan kono barang. Lho tegese niku mengandung ilmu-ilmu kesenian. Boten mengandung jabang bayi. Boten niku ora apik kaya ngoten mengandung. Kula didhawuhi kelan Bapak Wasi Akhir Murti Adiwiyono Nggih. supados mengarasemen Alkitab Hindu. Supados dipun damel tembang Jawa, dipun templekaken wonten ing gending Jawa kangge iringan sembayangan umat Hindu. Oh, nggih. Kalian menika pun dawuhi malih mengarasemen tembang Jawa saking kitab menapa menika wejangan 18 wejangan saking Bhagavad Gita. Binjang menawi sampun dados Mbak Yuli Mbok Cangik kula caosi. Siap Menawi nggih. badhe mangertos beblesipun ilmu wayang Purwa menika wonten mriku menika. Nggih, sae menika. Menika saderengipun werni-werni ingkang dipun aturaken Nggih. wonten pesen ingkang werni kalih. Menapa, Pak? Setunggal menika Bapak Budi Sanyoto menika mangke menika pimpinan karawitan Gema Jagatnata. Gema Jagatnata. Mangke badhe nyumbang lagu nembang Pangkur Jengglek. Weh lah menika. Lho, malah sak menika kemawon. Sakmenika mumpung tasih Slendra Sanga. Mumpung tasih Slendra Sanga, nggih. Nggih, monggo Pak Budi Sanyoto katuran minggah panggung niki baguse padha kalih kula. Weh nggih. Ya ini gagah di dhuwur bagus. Niki sing kepengin ketemu duet kalih si Mbak Elisa. Oh ya, Nggih sing kepengin banget nggih niki. Oh, nggih. Nek kalih kula jan Jambe Sinigar. Nggih. Oh iya ngono kok. Nggih. Nggih niki Pak Budi. Ya ming nek Pak Budi niku demes sampean rada ngrunjal sithik. Nggih niki Pak Budi. Nggih, caos simek, Mbak. Nggih, menika Pak Budi Sanyoto SPDH, Ketua Pangempon Pura Jagatnata. Ya. Menika Sugeng dalu Gesena. Sugeng dalu Pak Budi nggih. Matur sembah nuwun sampun kepareng nimbali kula sak rombongan. Ya.
Astunipun kula niki dipun plekoto kali Plekoto kok plekoto. plekoto kali Mboten dipun dalang plekoto menika ingkang menggebu-gebu ingkang ngimpi-ngimpi kepengin badhe jejer Mbak Elisa menika nggih niki piyayine. Oh, Nggih, nggih. niki pun suwe urip ijen. Oh, Nggih. Pun Tegesipun? suwe urip ijen ditinggal keng garwane tugas ten Jakarta. oh, ora ngoten. Tegese ya isih duwe kagungan garwa ngono. Kagungan garwa Dewi Parwati. Sinten? Parwati. Pak Wati. Pawarti niku garwanipun Mahadewa. Oh, nggih. Wah, pinter ya Mas. Nggih, ning Nggih. sakmenika nggih lenggah wonten mriki garwanipun. Oh, ngaten. Nggih, badhe mrisani ingkang kakung badhe pangkur jinggleng. Ah, monggo kawiwitan monggo. Ya. Majeng mriki Pak Budi. Niki disunting niki nggih. ngapunten astunipun kula menika gregeli nggih pinanggih para sinden ingkang saestu sedaya Ayu-ayu, nggih ayu-ayu tesih nem-nem, tesih orisinil. kalau wau sampun dipun sebataken dening Ki Warjudi bilih Pura Jagatnata menika wonten paguyuban karawitan Gema Jagatnata ingkang saestu kula minangka ingkang angesuwi lajeng ingkang dados pembina menika nggih Ki Dalang Warjudi Wignaswara alias Joyo Merongos. Nggih. Monggo. menawi mengke kecethit dipun Mangke kula pijetke, nggih, kecethit nggih, mboten napa-napa. Monggo. Nggih. uripe sepisan rosa Nggih. Nora mulur Mungkret berarti. Nggih. Gen kula niku. nalare tengsa lowe Pun mampeng sing mampeng ngoten nggih. katitaku wakang siro sinerang ing kumarenggeng anggarang gonggo meronggo Janji sabar, aja nuga susu, sawae jembar-jembar, maringi Pindop Indo Padang. pindop padange pindop padane sing
Pantes nek dadi pengarepe kecethit to niki. Boten, nggih. niku asli saking Jawa Timur. Oh, asli saking Jawa Timur. Saking pundi, Mas Waryudi? Pak Budi menika. Saking Lamongan ki. Oh, saking Lamongan. Iya. Masih terahipun Adipati Indra Katong. Sapa? Indra Katong. Indra Katong iki sapa? Sing kedanan kali Dewi Sapa? Dewi Rekata Mini. Nggih, Rekatawati ya. Matur suwun Pak Budi. Ya. Ning wong semono panjenengane mesti durung lega nek urung diduweke karo Elisa. Ya. Ayo monggo. Pengen dialog kalian Mbak Elisa. Wah, nggih karang nggih sing jeneng sak bocah Elisa niku panjen lagi ngedapi-dapi pokoke. Iya. Iya, Sak. Pak Budi kuwi piye carane supaya kowe disawer? Ha iya. Nggih niku pun ngimpi-impi badhe nyawer ning didelok tiyang kathah ngoten. Sugeng dalu Pak Budi. Om Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Om Swastiastu. Iya. Oh, ini Pak Budi. Begini Mbak Elisa. Nggih. Saya itu sebenarnya pengagum Anda. Oh, pengagum. Pak Budi mengagumi lho Pak Seno. Ha sakarepe aku ora kok. Jujur kenapa saya mengagumi Anda, karena Anda adalah orang Sulawesi tetapi mencintai budaya Jawa. Jawa ije. Dan saudara-saudara yang dari Sulawesi itu banyak yang bertempat Orang di Jawa nggih, sini. kata. Trans Jawa dan riko kata. Nih, saya serahkan seutuhnya soal berembuk berdua. Saya nanti 10% saja. Oh 10% piye? 10%. Sing mburi kae rak kaya wit-witan Sulawesi to. Ya, jujur pula sebenarnya saya punya cita-cita ingin jadi dalang dulu. Ketika masih kecil saya penggemar nonton wayang. Oh, pengen dadi dalang. Jadi dalang. Abot lo dados dalang menika. Ya justru karena itu ketika saya gagal menjadi seorang dalang, akhirnya berubah pikiran. Oh, Cita-cita saya sekarang ingin menjadi raja sejagat. raja sejagat. Oh, jadi gitu kisahnya Budi. Saya tahunya Budi itu bapaknya pergi ke kantor, ibunya pergi ke pasar. Terus sekarang Budi mau jadi raja sejagat. Iya. Terus Iwan kon ngopo? Iya, karo. Tapi raja sejagat nata ini. Sejagat nata, pura jagat nata. Mimpin di Pura Jaganata, juga Luar mimpin biasa. karawitan Gema Jaganata. Gema Jagatnata. Bisa Iya. suluk loh ini, bisa Oh, suluk. suluk bisa Pak? Berarti kuwi asline nasibe padha kowe sa. Pripun? Kowe iki yo mbiyen cita-cita dadi dalang, Cek. Pak Budi yo dadi dalang, malah kowe saiki dadi ledek. Mboten napa-napa, padha-padha entuk duwite oh. Nah iya. Gimana sekarang sudah ketemu Anda Oke. berdua yang cita-citanya jadi dalang, akhirnya jadi dosen agama Hindu. Ya. Sama-sama kegagalan ini terserah Anda. Iya. Ya ini bukan kegagalan, mung rasido dadi dalang nggih Pak. Heeh. Suluk apa Pak yang disukai? Anjrah ingkang puspitorum. Anjrah ingkang. Nah, sekian anjrah ingkang. Anjrah ingkang puspitorum. Kasilering samirana sekar gadung
Coba kowe ya aja kalah, kowe ya S1 pedalangan. Ayo. Piye kata Prawanto? Ya semono. Ayo suluk sa. Yo. Piye kata Prawandawa kumrekut makut mangajab heyana jajal masura sumaping pabarisan ira wang-wang luar biasa. Dalang sedaya Pak Warjudi nggih dalang. Oh kabeh iki sing ngadeg iki dalang. Iya. Pancen ya tenan ini ya payu ngethoprake. Iya. Ya ora apa-apa. Sampun lega. Sampun lajeng nembang napa? Tadi nembang menapa kalian duet. bisa. Caping gunung. Oh caping gunung malih. Lah caping gunung ampun ini gunung napa podang kuning napa-napa? Kok ming copang Sriune, oh nggih Sriune. Siap. Yo. Jumbo karo Permintaan nggih Pak. pamundutan iki mau. Yo. Pamundutanipun garwane Gusti niku sinten? Nggih Mbak Chandra. Oh nggih. Mbak Chandra kalau wau nyuwun lagu Sri Uning Mustika Tuban. Nika ingkang bawa menika asli Jawa Timur, nggih ta? Lamongan. Nggih. Mengko sing nembang kowe sing bawa ben Pak Budi. Nggih. Sinebut. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe tuk prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya tan wurung Sri Uning gundul gugur leres boten niku Leres Pak Nggih nalika dadi kusumaning bangsa. Ya sing nembang Elisa. Ya monggo, ya Mbak Elisa. Ya. Sri Uning Mustika Tuban apun tresno lan sabonya
Matur sembah nuwun. Nggih. Lah sampun Pak Seno. Iya, iya. Kursi saku kok ngerogosak Pak Budi kok ngerogosake ngono. Ampun ngaten lho Pak Budi. Nggih. Lon ngoten lho Pak Budi. Oh ki rasane aneh kok mboten-mboten ora. Nggih. Napa Pak niki? Ya, Nggih. sebagai Majeng mriki, majeng mriki. Sebagai Nah. napa Pak Budi? ya rasa bangga Sebagai saya tanda bisa jadi. ketemu. Oh, terima kasih ya Pak Budi nggih. Kula nggih bangga sanget. Nggih. Nggih. Matur sembah Benjang nuwun. malih nggih Pak Budi nimpali malih nggih. Nggih. Benjang-enjang selon apa? Benjang-enjang selo, benjang-enjang ya mulih kok selo. Menika Pun bubar pados nggih. adil menika nggih. Kula Nyah ampun menawa. Tambah niku Pak Budi. Sing rada akeh Pak Budi nggo tumbas pasah. nggih. Ajeng kula nggo ndandake untu. Nuwun nggih Pak Budi. Nggih, jangan dilihat Makasih. nilainya, tetapi rasa tulus ikhlas saya Ya. peduli dengan dunia seni. Ya. Amin. Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok Gitu. duit? Duit wong wedok Tegese? niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Budi. Sampun Pak Budi. Ya. Menika tasih wonten pamundhut setunggal malih. Napa, Mas? Anu saking pemeking kerawitan umat Hindu. Nggih. Menika kedanan kalian Mbak Prastiwi. Oh, nggih. Menika kepada yang terhormat Jeng Prastiwi Rahayu. Nggih. Di tempat dari saya pengirim Bapak Kawit seorang duda. Menika layang menika supados pun tampi Mbak Prastiwi piyambak, pun waca Mbak Prastiwi piyambak badhe nyuwun lagu lewung sing joget Mbak Prastiwi nganggo ngogel-ngogel ngoten. Oh, nggih. Piye Pras lho, nek ora. Nika angsal kula. Monggo dipun tasak Monggo. paringaken Bu Sing Prastiwi. niki tindak mriki. Ha. Nggih, sakniki. Heh? Sakniki Liwong niku biasane keri dhewe. Oh keri dhewe. Nggih, Prastiwi niku Kajengipun diwaca nggih. dicaoske rumiyin, diparingke rumiyin mangke. Ah, alon-alon. Nah. Nggih, wah. Iya, Prastiwi penggemare ya bangsa pemeking. Iya. Penggemare Prastiwi ya bangsa duda-duda. Iya. Nika cintanipun Bu Mami Wiratmi anu warung sate Pak Jogo. Oh, Pak Joko. Kalau ora mbantu sinden wonten mriki to, rikala Nggih. pra-acara. Nggih. Menika wonten mriki nggih saged momong para sinden-sinden. Oh, nggih. Dipun tresnani menawa berkahipun Mbak Prastiwi mugi-mugi sinden Purjakanata menika saged lestantun sayuk rukun. Amin. Ya. Ki ana pamundutan meneh uga no, ya podang kuning sing kepareng nyekar Mbak Tati karo lali janjine ya Mbak Tati. Niki sing siji dikekke Ika ya, Tin. Ya. Apa kowe kabeh? Ya. Mantuk ning karo mendelik. Sing lali janjine diwenehke Mbak Ika. Ya, men kowe ora pateka kesel. Ya. Mergo kowe engko isih takon adegan ketoprak. Ya. Karo Pak Warjudi kowe waita Mbak Ria puyengan kae engko minak jinggo wis mesti gayeng. Ayo Ik. Lali janjine sik Ik diaturake jumeneng. Ya. Lali janjine nggih. Monggo. Monggo. Wah, ayo. Cinden kok ayune kok ngene. Pomo bojoku iki kaya ngene. Oh, ndah heboh. Rambut aja putih-putih. Ayo sing gelem sampeyan sing wedok ya ora gelem ora. Nggih, nek kepepet ya gelem jane. Pripun Pak De? Piye nak? Napa? Ora apa-apa. Boten sah Suwe nyedak-nyedak. ora ketemu. Terus nek suwe ora ketemu terus ngopo? Ora ngopo-ngopo kepengin ngrungokke suaramu. Lah niki pun. Baru nembang ngopo? Pak. Ngopo kok Pak? Ora Ya wis apa-apa. aku kene kowe kono. Ning
Suwe-suwe kowe engko nyedak dhewe rene. Mas aku ora, wes. kowe dicedhaki Pak Warjudi kok kaya dicedhaki demit. Lah engko nek iki nekat e wonge. Ora Wong apa. aku kaya demit po, Nduk. Mboten. Ora to? Ora. Bagus to ya aku. Ora kaya bapakne demit. Bagus ora aku, Takokno para penonton ki Pak Warjudi ki bagus ora? Pak Warjudi bagus mboten? Warjudi ki bagus ora? Lho wong Ora. sakmene jujur kabeh. Ora, nggih sing muni bagus mesti padha mrongosi. Boten. Ora merongos niku. Piye? Meng kepunjulan. Oh, kepunjulan. Ora apa-apa. Saiki nembang ya, Nduk. Nggih. Aku tak ngrungokke karo nyawang. Wis marem kok aku nyawang kowe iki. Waduh. Nah, jempolku obah dhewe. Jempol sik pundi? Jempol sikil. Ndi ora Kowe obah. nek nyawang batinku ki nyawango jempol sikilku. Oh. Anggere kowe weruh jempol sikilku bentuke kaya ngono kuwi, batinku ya bentuke kaya ngono kuwi. Arep pengen weruh apa piye? Ora. Ora ya, heeh. Ayo dibawani sih. Kodang apa, Nduk? Lali janjine. Oh, lali janjine. Lali janjine. Ah. Yo. Eno. Teng riku mawon nggih. Heeh, lali janjine. Nang kene wae aku. Aku tak anu nebahi kene ya. Apa? Kok Ora dadak apa. tebah-tebah? Kok dadak tebah-tebah ki arep ngopo? Ben resik atiku ngono lho. Nggih. Ya gek nembang. Ya. Dina Minggu kang tak anti Aku ngrungokke kowe. Kok dadak klirik? Kowe mau kandha nek dina Minggu ngenteni aku ta kowe? Ora e? Ora. Malah aku sing ngenteni. Kowe nganggo klambi abang ta, Nak? Mboten. Anggere mak glibet abang mesti kowe. Ya ora, wong edan Ora, paling sing ya. liwat. Bareng tak cedhaki kudu kowe. Sopo? Malah wong edan. Lah ning aku butuh ya tak dusi. Wong edan ya gelem ngono. Ora apa-apa no ben adil. Mong lali janjine. Ora kok aku ora lali kok non. Janji iki ya tenan. Tak wujudi ya. Heeh. Anane pijersa moyo Lumrah to no, wong ki nek kerepotan ya semoyo. Ning mati tak wujudi wis aja samar. pintar golek alasan ngantar angan duka Sing marang aku kedanan ki sing kokmu tengah ki mau sing lho. pundi Dasar pinter golek alasan. Apik iki. aku mau biasa lho Pak De Iso narik ati lho. Dasar pinter golek alasan. Terus Nana. Aja ngeguyu aku. lah wong aku mau le bawa biasa ngene iki kok ora kanggo Ayo rek lahirmu ning batinmu rek. San. Heeh. ngandadar angan duka
Kowe lek mun nembang kok kaya kesusui lak gila karo sapa to? Niki sak wedi. Kudune mandeg-deg kuwi ya ambil napas sik kok ora. Nah, jan-jan langsung tok sambung terus. Lah niki nyedoki terus lho, lek joget iki kaya saking ketarikku lho. napa nggih? Wong seni iki anggrana irama sing kono kuwi ora diobahke iki iso obah dhewe. Mongko ora tak obahke to ki mau. Nek kowe mau ya obah. Iso obah dhewe ora krasa ta aku. Alah. Kowe krasa ora kowe? Ora. Wah, jan saking kobete. Panggunge iki lho. Panggunge sakmene jembare iki rak dadi Iki panggungnya anteng banget lho iki ora obah lho iki. iya. Nggih. Iki rezeki. Besok nek kowe nembang aku joget neh ya. Iya jelas kok. Besok nek karo adus joget ya. Kok karo adus barang. Yo, matur suwun Mbak Ika. Nggih, sampun. Ya. Bajute sapa? Lah iki ayo saiki tatin karo Mbak Ria jumeneng bareng. Yo, iki. Iki niki sing diarep-arep sekian banyak penonton. Nomor 1 Mbak Elisa, nomor 2 Mbak Tatin. Nggih, iki pancen roh sak kedebeng netramen mumet. Ayo gek medhon Tin. Rasang donga barang. Ayo Mbak Ria. Ya. Demit Mawaan ini kesedengan. Waduh. Wis. Ngaku anggere nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomahe piye? Sing omah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene Jeneng luwih apik nggih sampeyan. kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngonekke gendruwo kula slentike. Kok celentik apa? Aming weruh gendruwo kok wedi. Sampeyan wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah mencep. Sapa sing mencep? Sing gendruwo niku sing pundi kula cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wong saking kepingine kok Nek rentuk mangap mangan. iki kekamban mbok rasa bombo. Ayo kepamombo ya ben wong patutan 6 kok ya. Saking kulinane dienggo nembang ya, Nduk. Tapi kula ki gumun lho Mbak Tatin. Lah piye? Pak De sinten? Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untut tok to Pak De? Kula gumun lho wit wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggepe mripate ra ono, irunge ra ono kowe. Ya ra iki balung tok ngono apa piye? Ya Iki aja kok sepelekke senajan untu ya, Nduk. Oh, nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Sing pengapit itu. Ono sisilane untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria Puyengan minak jinggone Sing teko. ceritane pripun niku? Ayo kowe ning taman terus kae teko digandrung. Waito karo puyengan ki apa ning kuwi bojone? Calon. Oh, calon. Gelem apa ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Iya. Terus sing cerawak apa ora apa akalem apa kepiye? Sapa? Waito puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya Tatin ki ceweke iki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya Waito Puyengan ki halus kabeh. Ora iso halus ki piye? Alus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung ora. Ya, mangga. Nggih, Duduk, Waito duduk, Puyengan. duduk. Siung cedhut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayun. Oh, rasane. Dayune mati. Tabrak becak. Tabrak becak wis ben.
Orang mboten nggodayun niki. Mboten sanggo dayun, Pak. Siung. Tutur katek jemblem. Godhong waru bolong-bolong. Oh, iki ora mepet-mepet ngono to. Lah aku ditenan ya. Durung tiga Tadi muni ciut ngono aku wis madhek ngono ya. Kowe ra ya, kowe nek kono muni ciut ra, aku jembar. Aku le nyeluk jenengan sinten e? Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Mlumbungan ngono. Kok mlumbungan to? Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing endi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem gila ya wegah kaya ora ning wong liyane wae to. Kono nek gelem, kono nek gelem ngono peken aku. Mama Bayu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbak Yune. Ya Mbak Yune. Kudune Mbak Yune sik sing Supaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye to wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benakke gendeng. Lah kepiye? Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur. Adimu nyekeli andha kowe sing mlesepke gendenge. Siung jeduk trekatek jemblem. Ayo to. Tin kowe iki Gusti Adipati, kula aturi emut ngono, dielingke ngono lho. Oh ya, lah aku ora ngerti. Kowe iki Mbak Aco. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? kowe lemladenono aku ngono. Lah lek arep kok piye, Pak? Kok kowe ditandangi iki lho. Ning kuwi lho. Siung. Aku ora sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep Apa? Kupinge budek wong emot apa lho. aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak sithik. Aku tok anggap remen apa piye? Kok ora ngono kuwi lho, Mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kowe golek. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, kowe Aja. wae. Iki wis tenggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. Ming Kowe iki mbok aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Yu kan jenengan sing gedhe Lah kan. aku wegah gedhe kan. Nek adimu nutupi kowe mengko malah tembus mburi. Lah maksudnya Mbok eling Adipati minak jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh dake mbokku. Maksudnya kepiye to? Suryane si mbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan yo elek ngono. Yo elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku yo elek, wong dalane lairku yo elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandani si mbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Nggon kamar mandi kae dinehi pengilon. Wah. Lah ben ngapa? Ku nek jungkatan ben iso alus. Piye rasane? Kayak diserobot bajing ya? Luweh malahan. Kaya rasane kaya apa, Tin? Serobot bajing. Doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Etok-etokan. Kowe Kok jenengan ki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya aku ngono nek kok muni ngepek kaya bojo. kowe ora iso ngono. Ora usah nyedak-nyedak dhisik. Kok? Oh, nek omongan ki mandek rak ya kena ta? Aku meng arep melipir-melipir. Ah, Lana. Hus.
Oh, aku tok kon adus dhisik. Jenengane adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Mbok menawa ana kaceke. Ketoprak kok sangu dingklek barang. Pelindung, Pak. Bingung lindungi kene iki lho. Kayak kono kuwi. Heeh. Iki dipasang ngono sik. Nah. Dipasang. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Yo. Lan jenengan iki ngerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Oh alah. Siung cetu treketek jemblem. Mbak Adipati Minak Jingga, nek jenenge wong seneng kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Ning ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemelem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemu ngladeni aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksude piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude. Eling ya? Eling. Piye? Eling rasa maju. Didepi nur saya didepi raine Pak Wadiri kaya didepi gejlik kok. Luweh, Pak. Niku gilani tenan, Pak. Saya nyerah. Dulu. Lho ning suarane jos. Ngapa iki kaya kirek lho. Raron sen mah. Aja rene. Ati. Gak. Walelo. Kowe iki ngono tanda. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumen ngapa ta iki wi-wi barang iki tangane. Cuk. Rina wangi. Aku ora ono. Wis kono tandangan adikku kuwi. Dadi. Lho, kowe kok melu rene to? Ya, Mbak, siji-siji, Mbak. Siji-siji. Ayo. Ana lumute pres ngono ya. Bapuntane. Kuwi langsung ditadai wae kuwi. Jaluk. Ah nek pas Apa maju piye? lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. Jaluk. Aku tiba. Bapuntane. Ora. Jaluk ditung. Jani. Wae eling to Adipati Minak Jingga elinga. Minak jingga kuwi tegese miring penak jengking monggo. Aku nek karo jenengan posisi apapun enggak mau. Dunu. Iki ngapa ngegel-ngegel barang iki? Ngewong manis ingkang mawe Kowe aja melu aku ngedeni kabeh. Lah sapa sing arep Kowe kono siji, kene siji ben bingung. Oh Ngono lho iya, nek kene kabeh ya. Aku nek rene mengko aku tak mlayu rono. Kok sing kena aku? Ya ora apa-apa. Aku gal. nek sing kena kowe engko adimu Meri. Iki PN adikku ngono aku ora arep meri kono pandangi iki. Ayo Bayu, nek rono aku melu lho. Tapi Ya tak susul, aku njaluk perlindunganmu kok. lah aku Jaluk apa kowe mau? jaluk apa? Lho, ora ketok. Jaluk Perlindungan. Mau ora ngono. Lah, kupinge mesti gesek terus wae iki ket mau. Kabeh do nyekseni kowe mau ora njaluk perlindungan. ya ini. Lah lek ora apa? Mau kowe rada celat. Ora. Apa? Aku ora celat tok. Apa kowe celat ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Lho wong perlindungan Kupinge lho. ku
sing suwek. Perlindungan kuwi omahe peri. Hah? Peri Kok peri lho? malah guyang-guyu kuwi. Sumping sekarone. Kena Pak. Kayak gila tenan kayak. Oh ya ki. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kae kae. Tibang Kae wae kae sing metu. Kae sing metu. tengkang ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki kok. Jangan ngawur engko nek wis tekan nggon pojokan yuk disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis apal karo kuwi iki. iki wis tak gawake piranti. Nduk. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung pajajal ngapa? Oh sik aku tak mimik dhisik ngono. Aku bareng weruh kowe cah loro. Aku kok kerasa ngelak banget ngono. Diombe, diombe. Mbok aku tok anggap bayi. Maksudnya Lah jare ngelak. Aku bayi kowe mbokne bayi. Pi njaluk dimiki kuwi kono, mek ana kono. Wes kae lo ngombe dhewe kok. Kowe ora iso mbedake. Nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye. Nek sing mimik minak jingga ki rasane piye. Cintaku sakon karo Dorono ora apa-apa. Tadi
nyanyi Lah kok. dadi duet iki malah kowe ya seneng Ya Gek. ora, aku ora seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Mbak. Lah iki mau kan chemistry-ne yuk dadi. Ya ora. Aku mah Sesuk digarap lagune. Ngapa? Cakepane diganti piye? ora ngono Diganti kuwi. piye? Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan durung bengok. Urung demok. cintaku Dik sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok Apa? butuh lemper lemperku pancen super gedhe dawa tur bunder yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer cintaku sekonyong-konyong koder Duh Nimas aduh Yayi Kok ora Kok nek mlaku iki biasa wae, iso ora tok kok dadak ngene-ngene iki ngopo? nah jinggo ki sikile pincang Lah ya kan dadak banget kok biasa wae ngene iso ta? Kok ngene? kowe iki kok ngewuhke Lah ya piye? nek aku biasa kowe kaya ora mantep Lah nek ngono kuwi ya gilani. sarwa pantas yen bu Wah, aja aku tibut. Aku nganti kepel. Piye? Piye rasane, ha? Gilani tenan ta? Napa? Nora Wegah, aja aku aja. Iki lho nganti tiba. Turuk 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 wae to puyangan bari ning gone wae bari ning gone ayo Ya. waduh wae to puyengan kok mlebu nek bae to puyangan mlebu ning kamar kan sing lawang kaya ngono Anjasmara teko Pras ayo Anjasmara Ben sing entuk tuwa do tuwa saiki tuk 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 wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis Jasmara ki gelem ora karo kuwi. gelem Anjasmara iki geleman kok Kok padha aku. Pas lho karakterku. Ketoke ora gelem Jasmara ki. oh nah iki sutradarane aku tak gawe gelem
Anjasmara kedanan karo Menak Jingga. Ah, Menak Jingga ora gelem. Diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Nah, Kang Mas, ngono ya. Ayo. Kang Mas, Kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? kula Anjasmara Kang Mas. Anjasmara weton paran kesuma apa? Andang-andang arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu to menika. Sri Kandi niku sampeyan. Heh? Kula Kirang menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Ha. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu. Kula niku adipati nggih Denayu. Sampeyan rak putrane Rekyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arepa kados Anca Ugra nggih Kajeng. Kula dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arepa ora iso mingkem ya ben. Perkara mboten iso mingkem niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah, Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora gandrung. Gandrunge ya liwung. Masih bersama Prastiwi. Iki langsung mateni ngono ora nganggo. Kula gelem karo sampeyan nek sampeyan wis nuruti penjaluke Pak Menapa, Kawit. Pak? Oh. Lagu liwung sing nembang sampeyan. Oh, Pak Kawit niku waras mboten to? Sampeyan sore wau rak wis nyawang dhewe. Mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngoten. Lah kok kedanan. Sing pundi to piyayine? Sing meking kala wau. Nek sampean ngerti Kapi Jembawan nggih pas niku. Sia-sia. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampeyan mang nembang liwung. Nggih, Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Anggepe kula demit kok. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampeyan. Anakmu to yu? Aneh rusak ngono aku lairke kok. Gilani kaya ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Nek kecocrok lambene. Sampeyan mangke ra iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Sampeyan mang nembang liwung nggih. Ya. Ndoro Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit niku duda anyaran. Pensiunan UGM. Lajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke mboten dawa umure. Nek Lah? kedanan kula. Perkara niku iso dirembuk waton iso dawa liyane. Dawa pekarangane, dawa gegayuhane ngoten. Ya, liwung ya, mangga. Warjudi. Iki nek ora tak endani iso kena tenan. Ketoke cilik kok bul jembar banget.
Apane sing jembar? Panggunge niki sing jembar. Apa? Sabda. Prastiwi kentir iya. Ayo penggemar Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis arek ya kepekok. Ya rahmat ya mangga. Kenor pesek. Matur suwun. Lho, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopokan. Ditututi arti tambahi. Pak Simoban. Ya. Nggih, matur suwun. Ya. Sampun dipun pinangkani. Nggih. Pak Kawit sampun dipun pinangkani, Pak Budi sampun dipun pinangkani, Mbak Chandra Gusti sampun dipun pinangkani. Leres. Kula minangka wakilipun warga Karawitan Kemah Jaganata lan sedulur umat Hindu Pura Jaganata ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sami-sami nggih. Nah menika gandeng wektale ya saya mepet kula tak neruske lagu Pak Wahyudi. Nggih. Ayo mak teruske dhisik. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma Sinukmaya win